Pak Puput Budiati. Anggenipun nanggap ebek ora seneng-senenge dayoe akeh jan bunga seneng nggih. Duwite akeh sing digolek ya sing arep-arep. Nggih. Kelas ing dawuh dinten senika dintenipun Minggu Pon. Sedherek puput nggak diajak ajate nyunati kantini nada hujan. Nada hujanipun nyen menika panjenenganipun Mas Puput mawi ngarep bojo ya manak ya. Ayo disawuri mawi ngarep bojo ya manak. Iya. Aning kelar sanggenipun mundhut putri. Nggih, putri. Pertama niku jere iki wetengmu laras yang kenapa ya? Aku laras, oh iya. Apa laras meteng? Kayane lho. Iya, niku ngaten lho puput. Ya meteng wong kadang. Wetengan anu Wisnu merae birah kon meteng kon manak ninyong ya ana jalukane besuk manak tembe angger goer lanang angger sunat arep tanggapna ebeng pitung dina pitung bengi nggih kalaksana nanggenipun anggap ebeng mboten ngarani Wekik sekang lor, wekik sekang kidul, buh rombongane sapa, besok netepi nada rudare. Aning kelaras ingkang ketiban sampur niki EBG Pak Ngadiman ingkang dipun sesepuhi wonten kawula utawi sedherek Satiman niki ingkang badhe nerasaken kula kan nyepeng ebek paguyuban Sekar Arum awit kawula piyambak pun 32 taun anggenipun dados ketua ya wis lengot orang ngerti tata cara terus monggo kawula aturaken dumateng Pak Satiman Pak Ngadiman kula niki namung mandhegani kanthi seksinipun was kuning mancing dateng kupat keluar. Was menika ngangkeni rumaos netesaken idu dateng siti. Pun walawadi mboten kenging dipun tindak malih. Saing kupat keluar ingkang dipun damel saking janur. Sejaning nur kelas wonten dintenipun dinten semenika dintenipun Minggu Pon badhe netepaken hujan luar badhe nyuwun dipun leban luari was kuning rumaos ngeningaken seciptane siang pantarane galu badhe netepaken wajib hujan adar badhe dipun leban luari sehingga pinggalipun ngawontenaken rupinipun Sekar kaliyan Seno. Sekar kaliyan mentasnya mateng para leluhuripun kewajibanipun Pak Puput. Luhur saking galer astri sepah iwa anem ageng galip luhur saking kiblat kawan. Roh kidul wetan kilem luhur ingkang kehormatan tanpa ingkang boten kehormatan ingkang kebah dipun sun maklumipun mugi-mugi kang putra ingkang mentah dipun sunati Mas Abad mugi-mugi sadedo kepangiyomane dumateng kaki batin bapak batin piyambun batin ingkang babar siang saringanipun kakang kawah adalari wah muka arimat. Jadi wah muka ingkang manggen wonten Sekar Kidul Ki Jaka Pertolo ingkang manggen saklebeting batur ingkang ngomongi dumateng badhipun menika anggane Jabang Bayi Abel. Sakai kesenangan mari kali mesti kaling jagat ingkang mengkoni dina piturang kegangsal ati raos tonggo dugi bidasekawan sarta dereng gerung prapatan bebanyon ingkang dipun ambeh siang pantaran galuh.
Mugi-mugi dumateng sebel kuyung enak kabar anggenipun mentasipun nada hujan dados putra kang sorekah mawadah barokah saged ndunjung dirajake tiyang petah. Amin ya rabbal alamin. Sak gendung sak lumbung sak lumabare mugi-mugi panjenengan daya bapak sapa ibu saged netepaken nadarujanipun Pak Puput sak keluargane tulak dandang saka wetan badang etan tulak dandang saka kidul badang idul tulak dandang saka kulon badang alor kulon tulak dandang saka lor badang alor. Anak ini datang sebelipun mak kabar sabdo kebetok tayangan kanthi mini katilar kanten tayang ke arasanipun halang urung daya sebel puyunipun nak kabar sakit kebetok toy arah tingkang agung katilar kanten seger layan ke arasane sekala warga imriki mugi-mugi lujeng ing sedherek puput anak putu lujeng nganyambet damel wonten mriki kawitan dening kasan sedangkanipun kanthi wilujeng saka duripun wilujeng rahayu nirkang sambe kala rahayu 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 nuwun